Bupati Bapak Muryanto. Sugeng dalu sugeng meresani. Apa ini? Memang kenek lambenya kadrun. Jadi seperti itu sound sistemnya. Saiki awakmu ora cah sound system pos sabotase ya. Oh, aku gak lo. Ayo. Ucapan untuk Pak Bupati. Iki Pak Bupati WA. Mbah Kirun katanya tesi di Madiun nggih. Awakmu gak oleh mulih koneng pendopo Caruban. Ardi contoh pincuk. Omonganmu sengak mentar. Kok digepetampo? Contoh koneng ngene pendopo Caruban apa? Dienggo contoh pincuk dong jati. Iki. Heeh. Oh iki kok Memang sama aku iki saelek-eleke menungso piye? Lelek payu to. Kowe iki lho elek payu. Ya ayu to. Ayu neneng ndi wong kaya ngene. Pak Bupati. Alah, iki didekek ngene dalan ana macan ngono dimut dilepeh wong iki. Wes gak ngomong. Aku arep sambutan ngomong. Ya wis gak ngomong aku. Lah balik ngomong terus. Wes kowe gak ngomong. Tenan. Wes gak sida mari, Ron. Maturo. Iki piantun sakmene iki petuk awakmu lagi ya iki. Sopo ngerti nggo ninggal weling. Lah ngentut ya ampun. Astagfirullah. Ya wis. Apa? Ane Kusuma. Siapa dah? Ngasur. Alah kemayu. Aku langsung nge-fly. Kok iso dijawil? Ya ora ketang sithik. Sugeng dalu Bapak Bupati ingkang minulya. Dihalus-halusne, dilembut-lembutne, ben dikeki sangu. Pak Bupati ora sedeng ngono, iku ngerti dhewe. Nek ora ngerti denteni. Wis koordinasi karo Pak Kapolsek. Ketoke perlu dicekel apa ora ngono kuwi. Oh. Pokok Pak Bupati, kita bersahabat. Yuk. Lah nyapa? Wis dikocok ngomong. Salah kabeh. Kusuma persembahkan suaramu, Nduk. Injing. Mau saderengipun ngaturaken wilujeng dalu Abah Kirun. Ya, bakate. Mbak Yu Tesi, ugi Mas Kadrun. Gak ngono ne. Iso kaya ngene ta iki? Wis ta rasa singgung banyak. Rumah saku kowe Tibake ora asli to. Hah? Mbak Yu, sesone dipaku. Dibor, men ora gampang cepot. Mikmu lho di. Untung negara kita tuh hukum, nek gak tak pateni tenan kowe. Ora iso ngono, Indonesia itu harus bersatu, guyub rukun. Guyub rukun dasar mbok paku barang. Saya memberi solusi, Mbak Yu. Lah nek ngene iki. Kalau polisi lah apa aku jadi polisi kok. Solusi. Sok pinter deh. Solusi. Polisi. Solo. Kuwi arep kowe isolasi. Isolasi. Isolasi mengko sampean nemplok nek kolu. Apa kowe pengen tak amputasi ya piye? Alah palsu bokonge. Palsu kan? Palsu. Masa? Palsu. Palsu ki sing mburi, sing ngarep yo asli. Jajal. Ora percaya aku. Loh, jajal. Ayo. Biyen Endi gelung aku kowe? Apa? Kadir ya kurang ajar. Gelungan apa? Kok iso gelungane wong delikne kuwi lho. Delikne sapa ta? Nang ndi mau? Ah, Rasane lagi iki. wis rasa gelungan. Kanjeng Pangeran.